Lanjut pemirsa ya. Ini bagi tugas. Pinggir wi ben gak kuwi. Wis iki lho. Mak penyayur iki lho wi. Nyayur iki. Nyayur iki pemirsa dong, tolong Pak Peso. Nyayur lumbu. Wis lho. Diketil yang muda. Tomat. Lumbune sing sayur iki rumodot pemirsa. Dadi mae lumbu entek. Aku sayuran. Iki sayur lho kaya ngene. Lumbune kaya ngene pemirsa. Iki dua. Godhongnya tadi gua Godhongnya gak usah. Nanti di sayur bang, tonggole. kok gak meneh ku kono gede. Kono gede. Mak seneng sing cilik-cilik. Sing cilik sing nom, sing gede ben woh. Iku wis iki sayuran. Tak sarapan wis. Mumpung mak duwe akeh dadine ya nek nyayur tak terus ngene. Kowe gak di gua Mak. Ndi? Kembang kowe. Buka iki nom kok. Wis mari kita masak. Sini gurih pemirsa yo. Lomboke. Lumayan. Di mae di dicek nonton. Kan apa kuwi lho. Dong telone yo. Lemu. Bayem. Kemangi. Sakjane mak pengen kelan menir pemirsa. Cuma gimana ono lumbu. Dadine mak sing lumbu sik kelan menir kok nek anu. Ya. Lumbune iki rong lemu. Sang nek botok ben ora mek ado pemirsa waloe kayak palang ngono terongnya nek wae ora akeh lumbu. Oke. Untuk bayam. Kono ini tinggu sore.
Bismillahirrahmanirrahim. Wis bumbune wis masuk kabeh. Karek nunggu umup. Wis. Iki sing pengen jangan menir mae. Yo, pakai kemangi, pakai bayem, pakai kunci, wis segera kaprah. Wah, banyune bak. Kita bayemnya rasa suwe-suwe. Aturan pakai jagung manis apa jagung Jawa, cuma kan iki mak sing masak. Jadi yo saonone pakai beras meniran. Direndam dulu. Wis. Gathuke bothok tapi iki mak yo tak gathuki sambel. Kita coba. Ya. Coba garing. Nah. Nah. Kowe bar dikeki mangan ngono kok iso. Sederhana. Wes pemirsa, ini bayi wes nyentek no sego. Mari kita makan. Pemirsa yo, ben awet sekalian. Iwak pitik. Maksudnya sebutan nasi siji apa Ikan apedo. Tuh. Tempe, iki menu andalan. Mae pakai jangan menir pemirsa, soalnya pengen jangan menir. Nek aku iki pemirsa, terus sambel apa iku? Lombok tomat. Sambel bawang. Ya iki aku pemirsa iki ada oseng lumbu. Lumbu endek pemirsa. Oseng lumbu, tempe. Iki pedone sak critane pemirsa. Iku kurenan tok, amene tok. Nyoh nek iki. Iki aku mau tambah asin tok sambel iki. Kurang asin terah, gak betul gak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fil ma segala wajibna benar. Amin. Iki aku sip siang pemirsa, dadine esuk-esuk batur. Suker.
Jadi pas asine. Anak-anak jaluk sang lugu. Benane kurangan. Penting tempe aku tuh. Wes no. Tempe bisa meledak wis tak pangan kabeh. Tapi seret deh. Jangan nih. Ya ini balur. Botok jane kok. Ya botok, balur, sambel. Mandi banana kayaknya kelapa nom. Tapi aku terah pemirsa jarang. Soalnya terlalu ribet aku nek botok nih. Jadine ya angger menir ya nyambel ngono ae wis. Tak goleki praktisi. Soalnya gaweane ora trimo mok masak tok. Penting tempe. Asin tapi. Emang gorengan bisa balur. Kok Ini Pak. justru balure aku mburi. Kan aku dinek gak asin ya. Grebonge tok embo ya. Ini asin deh banyak. Heeh. Seger. Biar lancar pemirsa. Lancar apa nih? Habis. Wah, iku ya. Nah, rangono ki atas pemirsa. Saya kata menek atas yo. Atas. Jauh. Aku wis sawi gak mangan atas blas. Aku sul makane kayak anyar gak tau mangan-mangan yang iki pemirsa. Kayak jambu lah kejenane mangan jambu aku. Jambu. Terus kayak kates yoga aku. Tuku lah. Ning kono keman kok. Lah nek pengen teh emang. Balapan. Akhirnya tempe gadon. Adone piye? Gadonnya gak tunggu lawal, gadonan. Yo ora enak gulawa. Aku tak nggo gadon. Rasane iki kayak tempe, sambel, kok pedon iki, balur, endang. Ayam. Pokoknya panganan sing biasa dipangan besego nek gak dipangan besego iki rasane aneh. Dadi Berat. Kok bleh. Bleh. Besok. Ayam boleh pitik pemirsa. Biar mangan nih, Pak. Sing ireng. Pitikku wis ngendok pitu pemirsa. Ndi kaya dedar ya. Lho, Sing iki. mboke. Sing iki suwe Ngendoke endi? ndur kemari. Iku anak iki. Iya. Ada gede kuwi ya? Heeh, iki arek gede tapi gak ngendok-ngendok iku ning ngendok iki. Cakute iku pemirsa, ngendok ping 3 tak ungkrak terus to. Nganti saiki gak ngendok-ngendok mbok ning ngendok. Karepku ki babon 3 sing loro ki tak nggo apa? Ini lek pitik. Sing loro ki tak nggo bertelur ngono, sing siji nggo anakan. Iki wae. Jago. Betah, ha. Gak. Pak sopo gede. Wae wis dibeleh. Enggak ada jago berarti kan? Duwe bakale 6. 6. Oh, sing nang krem apa? Yo. Wedoke loro apa siji? Men pokok ngedol ae kuwi lho. Yo. Malai pemirsa nek mangan. Yang pitik ora wedi wong. Wedi yo dia lae. Sakjane gak. Iya, terus. Ngene iku yo ndoke biru. Berarti ki pitik kabeh ki sing kuwi saka bobot jendoke biru kuwi. Heeh. Kae ndoke yo biru. Ijo. Hmm? Ijo. Kaya ndok bebek. Ijo. Nek sing birik rupane putih. Aku birik. Putih pemirsa alhamdulillah.
Tempenya mah. Hmm? Tempenya mah. Gelem kan tak nggo gadon. Oh, nek masalah sayuran, masalah kecut-kecut apa, nek gak tuku pemirsa. Pokoknya sing tuku iki bumbu dapur. Ya kemangi dong telo. Ayo kemangin. Saya gak tuku. Regen bang kabeh. Wis. Ngene wis alhamdulillah. Engkau BTM. Sing ndi? Abang yo. Heeh. Kire iki lho abang iki lho. Kira iso ngenterani ora BTM kon ndi? Yo ngetarani lendi, jenenge barange dhewe ya pemirsa. Masa nek wong diaku ya bisa dibentong. Nah, ini mak tahu. Dindeh ngono ku ya. Ya kuncine siji, pitik nek diopeni dikei mangan diopo kan manut ya pemirsa ngerti. Nek sapa mau gak wae tetep dedaki kuwi mlayu. Dicekel tetep ra kena. Iki dhek mlayu, lho wae iki. Nah, kuwi tapi kan maksudnya di biur-biur edan ini kan gak mlayu. Malah BTM di ngono ngono. Ora le. Ambek duwi di biur-biur ning ngisor ngene ora mlayu kok. Iki lho mbok pakane dak jajal lak moro. Nek dhewe lak wedi. Kayak maksudnya kayak wong liya. Wedi. Edak. Edak. Wedi. Balik. Loh. Ya Allah ndi entuk mek sabut, entuk mek sambel ora ira-ira. Semene Ngeri tok. kok nek disambelno. Semene tok. Semene tok. Wedi. Kawane edak. Ki mah. Kandhane nek mangan sambel sithik-sithik sak cukupe. Wis cukup iki mangke ambil gak pangan aku. Wis sambel akeh ngono kowe. Mun iki lho pemirsa, mak iki karepe mesti saan ben awet. Sumpah. Enak lubu ya. Karo lubu cilik enak iki ya, Ding. Heeh. Lubu kabeh enak bener ra gatel. Lah kuwi gatel ora lah. Lah iya kan. Lah ya Terus terang mak nek masake gak gatel pemirsa. kalau gatel kok. Di Ah. gatel kuwi iki tales dempel tales sing tales. Ora jare pokok aku ngomong gatel iki pas lagi mbah. Ngene iki ngomongnya talas dempel dek kayak salah aku ngomong gatel ngono. Ini iki talas dempel ya. Terus ya pemirsa kuncine siji. Nah nek wong masak ngono ki gak oleh omongan sing ora-ora ya gak oleh mring-mring. Tapi terus ngaruh di. Tebene sedengan. Ora asin. Denem asin. Pak Dunem, Asin enak kok. Tempal wis sego. ora digadul asine sedengan. Enggak enak. Habis pemirsa ya. Wis. Alhamdulillah. Tak syukuri sik diparingi seger waras. Setok nganti saiki wis 2026. Nek eling ngono kae, Saya wis kepala 2 yang umurku. kepala dua entut teh. Kepala 2 20. Endi kowe lagi 19? Lah aku 26 iki 26 26 tambah 20 26 tambah 20 26. Aku wis kepala 2. Urung ngendini November cek suwi. Lah iki wis mlebu Januari lah ya Lah cek aku suwi ngomong apa? lele. Wis kepala 2. Entut. Iya kan? Mulane kowe nek rumangsane wis sampe kepala 2 mergawe sing tenanan. Aja gak kerasan, angger-angger gak kerasan. Walesane ngene mak, ngene mak, ngene mak, ngene mak. Gawe ra ngalah pisan dindora kelasan. Jere pepisan pemirsa. Oh bro. Lah ning Surabaya kae. Lah Makanya mergawe padha ae. nek Surabaya kaya ono ajine ono apa ana sing gelem ya? Gajine akeh kok 100 tek gak akeh. Ayo apa muni apa? Wis pemirsa, Selesai. kasih semua. Wes iki anu ya sepurane makan bersama keluargane tidak jadi. Urung iso pemirsa soalnya Esok boleh pitik. duwi. Tenang. Wah, semua nang nek kok boleh pitik Pak Mak.
Gua guna. Aku gue pemirsa terus terang baraku pitik kuwi nek mune diboleh. Nek diboleh gak apa-apa Mas ya. Kolo-kolo lah. Mending ngene pemirsa ya, pitik dibelah awake cilik ngono, pitik Jawa ki atus. Nih pitik didol untuk 70 apa tidak. Pitik gembuk lho. Sautoan iki nek gak 30 40 wis entuk gak 20.000. Lah piro? 45, 40. Alah pitik ngene iki budol swidak. Tapi sedep 75 apa? kampung le. Ya ora ngene iki daginge ra enek. Mah aku terus terang pemirsa nek muni pitike make dhewe kon ngedol terus kon tuku pitik gembuk make moh. Ya so aku ngono adol dhewe meneng-meneng. Hah? Oh, Apa make garah hitungan Duh, pitik? karo apa lek dadi pitik apa kene dadi nek wis dadi pitik gembuk apa? Aku gak nek terus tak beleh ya wis kaya iki tak beleh tak masak ngono. Lah nek pengen tuku pitik gembuk ya ora usah pitike didol ora usah ya nek. Padahal enak pitik gembuk lho ya. Enak pitik gembuk. Nah kampung ya pemirsa, gisine akeh, vitamine akeh, Yo, sedep. jenenge pitik padha kabeh. Pitik gembuk kuwi ya apa nek ngarani obate akeh. Terusan apa nek ngarani meneh gibir-gibir kuwi lho pemirsa. Lemak apa kolesterole gede ya pemirsa. Yo ora. Yo. Tapi nek iki gerak daginge yo ulet iya, cilik iya. Tak lingkis celonoku pemirsa. Gembuk kan gede iya, daginge empuk iya. Iki ilate wong kleru ya ngene iki pemirsa. Ilat senengane men pitik gembuk ae. Yo ora elak-elak kowe apa, yo enak nek pitik gembuk. Pak ayo, Pak enak pitik gembuk yo enak. Pak mau aku seneng kampung. Ayo aku enak gembuk. Wong kampung ya pemirsa. Ngene iki ndas diketak ora kena. Pitik gembuk lho empuke mbah diketaki. Iya, pakem kowe nek mangan sak balung-balunge kok. Kan jupuk uteke. Ora. Kan enak uteke. Enak kampung pemirsa yo. Ayo di-like, di-komen sing Ya pemirsa, semene wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.